L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi din Suriname. Ona tino repo sing wis kepungkur, pengurus IMF wis nujutoni kanggo nyokong trans ongkoloro songko programa IMF kanggo sokongan US dollar seket 6.4 juta. Board IMF anggone matur panindak rencana wis ono penere tujuan fiskal lan moneter sing wigati wis ketekan lan titikan ekonomi saben sasi wis ketara stabilitas. Adopsi resmi laporan Werkgroep songko tanggal 1 November tahun 2021, evaluasi UPR hak-hak manungso ono tanggal 3 Maret tahun 2021, wis ketatiam nalikane ono sesi pernoto ongko 49 dening VN hak-hak manungso Dewan ono Geneva, Switzerland. Nalikane ono ing sesi iki, warga-warga negara diparingi kelonggaran kanggo katrangan-katrangan dening laporan Suriname, sakwise iku katrangan-katrangan pungkasan wis bisa disuguhake lan dimenehi kelonggaran nyuguhake pitakonan. Zongko operasi Veilig Suriname, surveillance bakal dikeras ake ono ing kiwa tengene Shell van Dijk Wilhelmina Straat, sebab sak minggu lan saben mingguan ono kelompok gede songko wong-wong sing karo montor-montore poto kumpulan ono ing bawah kono. Akibate iki marakake ganggu si perusahaan lan wong-wong sing poto manggon ono ing bawah kono karo gangguan suara, ngunjuk keras ono ing imum, regetan-regetan sing ditinggali ngarepe oma-omae wong-wong, lan perusahaan parkir-parkir ngarep toko-toko, lan ngarepe oma-oma. L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristeri fu komunikasi din Suriname.